Kenapa saya sekat-sekat setiap 2,5 meter? Ini tujuannya untuk memisah kambing itu kan tidak semua sama karakternya. Enek sing kereng, enek sing gede, enek sing cilik. Nah, ini kandang untuk jantan, ini ada satu jantan 2 meter kali 2,5 meter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi di channel Ternak Mandiri. Kali ini kita akan bahas sistem kandang. Kali ini kita akan bahas kandang untuk kandang yang jenis atau sistemnya koloni. Jadi ini kita akan bahas kandang yang motif koloni, motif untuk di penggemukan atau breeding kandang-kandang apa koloni, breeding koloni kan ada. Jadi kayak di kambing-kambing bull, domba itu biasanya kan koloni, tapi kalau untuk di kambing lain biasanya memang sekat-sekat. Cuman ini kita akan bahas untuk di kandang koloni, kandang motif koloni. Jadi ini dengan kandang ukuran 12 meter Mas G. Kita akan jumpa yang punya kandang. Jadi kemarin alhamdulillah saya dapat orderan untuk tinggi badan. Jadi untuk orderan kong ini mitra kita yang berada di wilayah Lampung Timur. Tolong perkenalkan Mas. Perkenalkan, nama saya Endri, Desa Itik Wenggai, Kecamatan Wana Melinting. Nah, ini salah satu mitra kita. Jadi Mas Endri ini memperlakukan caranya mengendalikan dua sistem, satu breeding, satu fattening. Nah, kemarin alhamdulillah order kandang untuk di sistem fattening. Jadi ini dengan ukuran kandang berapa meter kemarin Mas? 12 meter. Nah, 12 meter, cuman ada satu kandang untuk pejantan. Jadi 12 meter ini kita sekat menjadi 1, 2, 3, 4, 5. Menjadi 5 sekat dengan jantan ukuran 2 meter kali ke belakangnya rotok mundur didik 2,5, yang untuk betinanya, untuk koloninya itu menjadi 4 sekat. Jadi setiap 2,5 meter itu untuk koloninya seperti ini Mas. Jadi sistem koloni seperti ini Mas. Jadi kalau koloni ini lebar ke sana itu 2,5 meter. Nah, untuk belakangnya kita buat kemarin 100 berapa Mas? 170. Nah, ke belakangnya kita buat 170, lebarnya sekat 2,5 meter. Ini untuk koloni. Jadi kalau untuk 2,5 meter ini sebetulnya bisa untuk koloni di sekitar kambing 5 sampai 7 ekor. Sebetulnya, cuman saiki sini cek loro, cek telu. Ngangsur. Nah, ini maksudnya kita ngomongin konsepnya. Nah, ini konsepnya seperti ini. Kita buat palungnya apa untuk apa jenenge ngene iki ya. Lek mlebu ndas ngene iki dibuat los Mas, jarinya cuma 2. Karena agar lek berebut mangane biasanya seweneng, nyatane delok Mas. Kulite wae ndak ono. Iki sangke luwene wedhus apa sangke enake panganan. Nah, ini kan banyak faktornya. Nah, ini nah, motifnya sama, sebetulnya sama. Dengan kualitas kandang, kualitas kayu, tetap kita akan selalu jaga dengan kualitas terbaik. Ngomongin palung, ngomongin motif pintu, tulangan, dan lain sebagainya. Sama seperti kandang-kandang pembuatan saya di breeding. Hanya pembedanya ini agak lebar. Jadi pembuatannya lebih simpel dan memang secara nilai lebih ringan. Jadi untuk teman-teman semuanya kalau dengan motif dengan sistem koloni ini kita kandangnya hanya dengan harga per meter itu 1.300.000. Udah lengkap. Jadi SBS-nya yang belakang kemarin 240 Mas G. Nah, SBS depan apa belakang 240, yang depan ini 180. Jadi SBS-nya depan belakang utuh. Jadi untuk keamanan, maksudnya antisipasi untuk tidak tampias. Jadi lebih aman. Dan tulangan Tetap walaupun motifnya koloni, kita menggunakan tulangan-tulangan kokoh. Ini kita menggunakan 10 persegi, Mas, nggih. 12. Sing ngarep 12. 12. Nah, campur sih, tapi yang pasti kita ambil rata-rata kayu ada itu 10 persegi. 10 persegi wis walah, wis turah kondang, Mas. Dan ngomongin kayu, kita tetap menggunakan kayu kualitas, kita menggunakan mahoni, akasia, dan ini ada juga malah jati ini. Jati ki, Mas, ya? Ini jati. Nah, ini, Mas. Nah, ini. Nah, ini motif sampingnya. Nanti bisa request kalau mau setengah badan diberi papan juga kita bisa. Maksudnya setengah badan rapat juga bisa. Ini karena requestnya Mas Hendrik seperti ini. Tujuannya mungkin juga karena untuk sirkulasi udara agar lebih dapet, karena tempatnya juga agak lembab, jadi agar kandang cepat kering. Jadi belakang pun juga sama. Ini seperti ini. Jadi belakangnya juga tidak rapat tapi aman karena selisihnya ini cuman kecil banget. Ini sekitar 7 cm, Mas, nggih? 7 cm. 7 cm. Ini 7 cm. Ini, seperti ini. Jadi aman untuk kambing, istilahnya tidak sampai metu ndase. Jadi aman. Jadi untuk keamanan jelas. Nah, ini yang model jukuk srindel di belakang. Nah, jadi belakang bolong, nah tengah rapat. Apa depan rapat seperti ini, Mas. Kita lihat depannya. Nah, kita lihat untuk dari bawah, Mas. Kita syuting dari bawah. Ini tiangnya, ini seperti tiangnya. Nah, ini segitiganya, model segitiganya seperti ini. Nah, dari sini, Mas. Nah, ini untuk tulangan rumahnya. Jadi kita juga menggunakan sebisa mungkin dengan kualitas apa kandang kuat kokoh. Jadi untuk keamanan lebih jelas. Ini kita menggunakan segitiganya seperti ini. Lek ngarani wong Jawa panggang P. Lek ngarani wong Jawa. Ini dengan kelebaran, kalau untuk motif sekat kita menggunakan kelebaran 2,5 meter kali 170, Mas, ya? 170. 170 ini hampir semua sama, hampir sama. Yang membedakan mungkin hanya palung karena pintunya hanya di samping sana satu, itu, Mas. Nah, juga sama di sini pintunya. Di sini. Nah, cuman untuk di jukuk wedus neng tengah, nah kita menggunakan pintu rahasia, cuman belum pakai remote, Gun. Nah, sama delok oke, Mas. Ini, Mas. Nah, ini pintu rahasianya kita taruh di sini. Nah, jadi yang dari sana bisa ke sini. Terus kita untuk ini, kenapa saya sekat-sekat setiap 2,5 meter? Ini tujuannya untuk memisah kambing itu kan tidak semua sama karakternya. Enek sing kereng, enek sing gede, enek sing cilik. Nah, ini kita bisa pisah seperti ini. Ini rada gede-gede, rada gede-gede nglumpuk ning kene. Ngene. Jane yo lek telu ki wis walah longgar, cuman jarene duwene cek telu ning kene. Nah, ini. Nah, sekat pun juga seperti ini. Nanti kita juga bisa melayani request dari teman-teman, mau request seperti apa, istilahnya kayak gitu. Nah, ini contoh untuk di sekatannya. Jadi pintunya ada pintu rahasia, cuman kita belum menggunakan remote, masih manual. Nah, ini tujuan seperti itu teman-teman semuanya. Tujuannya untuk memisah-misahkan dengan karakter kambing yang berbeda. Ini untuk di koloninya. Jadi dari 12 meter ini kita kolonikan 4 plong dan ada 1 jantan. Nah, ini kandang untuk jantan. Ini ada 1 jantan 2 meter kali 2,5 meter. Jadi Memburine asline iki 170, karena sing duwe iki pengen wedhuse rada digar, rada ombo. Bandote iki gen awet resik karo nyawang jane iki ya demen lek ndelok bandote iki rada digar. Kita kasih ke belakang, Mas. Nah, ini. Ini sih. Ini, Mas, sampean rene, Mas. Awas, hati-hati, Mas. Ada jebakan Batman. Nah, ini untuk motif belakang untuk dipacet, jadi kita tambahin. Jadi kemarin itu 170-nya di sini. Nah, karena Mas Endri ini paceknya juga super jumbo, modus ya luwes lah meni. Bentuk sayangnya Mas Hendri, dia berani menambah bahan sedikit untuk ditambahin. Jadi lebarnya 2 meter, kesininya kurang dia 2,5 meter. 2,5 meter ini. Jadi ke belakangnya dibuat 2,5 meter. Nah, seperti ini, Mas. Kita mubeng. Jadi ditambahin, Mas. Jadi malih bentuknya nge-L ini ya. Bentuk NL ini, jadi ini untuk si betina-betina dan untuk jantannya memang ada tambahan. Nih. Tapi nanti bisa diperapi karena ini jangan ini sementara, tapi malah lagi cepot. Serapopo, wong yang jobo jarine Mas Hendri, serapopo penting rusak, Mas. Yo wis lek ngono. Sing order soalnya wonge los, yo wis aku. Nih. Nah, ini memang sengaja kalau untuk jantan kita buat untuk sepatnya rapet agar kambing itu nggak mudah stres. Tuh. Di belakang juga, di belakang sebetulnya ini nggak perlu juga rapat, tapi karena kemarin juga ada bahannya Mas Hendri minta rapat, kita bisa buatkan rapat. Tapi sebetulnya ngomongin ideal, yang bagus itu malah corongnya rodok digarang-arang ini. Jadi agar sirkulasi udara juga dapet, terus kandang itu juga gampang kering seperti itu. Jadi ini teman-teman semuanya, ini adalah konsep atau sistem kandang untuk di sistem koloni. Jadi kandang koloni itu seperti ini, satu jantan dengan ukuran 12 meter, satu jantan. Kalau untuk betina di koloni ini dengan ukuran 10 meter, menurut saya sekitar di kambing 20-30 ekor masuk. Kalau untuk di penggemukan sebetulnya, tapi karena Mas Hendri enak ecik rolas, dilebokne rolas mesti. Tapi sebetulnya dengan sistem koloni dengan 4 plong 10 meter jadi 4 plong ini, untuk di kambing sekitar 20-30 menurut saya sudah berani. Nah, ini teman-teman semuanya, nanti kalau yang pengen tanya-tanya kandang yang motif koloni itu seperti apa, harganya saya sampaikan tadi dengan motif sepenuh, karena sudah selesai semuanya, sebetulnya belum selesai sepenuhnya, tapi kita buat selesai Mas Hendri semasan dhewe. Jane kene iki engko iso dikek papan. Jadi dikek resplang lek ngarani, wis iki juga ada, sebetulnya sudah dibawa nih. Wis digawakne kurung dipasang. Nah, iki sebenarnya ning kene engko kena dingin nutupi. Nah, jadi bolongan iki ora ketok, cuman urung dipasang. Nanti teman-teman bisa, nah, teman-teman bisa request dengan sistemnya seperti apa. Jadi ini saya sampaikan sistemnya untuk di koloni. Jadi itu teman-teman semuanya, kita bandrol harga 1.300.000 per meter kesininya. Jadi perlu digarisbawahi, kita bukan 1 meter persegi, kita 1 meter kesini. Kayak ini 12 meter, berarti 12 meter kita hitungnya. Ke belakangnya kita nggak hitung. Ke belakangnya maksimal 170. Sampai kalau minta 2 meter juga bisa, tapi mungkin ada tambahan sedikit. Karena 2 meter otomatis atap pun juga nambah, kayu pun juga nambah. Nah, saya membuat 170 kenapa? Kita mempersimpel agar kos juga nggak terlalu bengkak. Nah, dengan seperti dikasih atap satu ini sudah aman, istilahnya kayak gitu. Cuman kalau teman mau lebih monggo, kita tetap melayani, istilahnya kayak gitu. Nah, ini penampakannya seperti ini dan motif Depan pun juga kita custom sebaik mungkin, wis minimal kena nggih marem-marem. Carane ngono kuwi jane yo mek gur ngene ngono yo kena. Cuman wong yo ragate padha wae, cara wong nyawang yo marem, wong kanggone iso umur hidup. Enek sing tekon barang. Ngene iki kanggone apa, Mas? Kanggone hiasan, Mas. Tak dudoi. Ngomongne kekuatan sebenarnya tetep paku dari dalam. Cuman mau nggak mau kita itu ya wis, cara wong kadang-kadang ngerokok tekok gunane rokok ya ora genah, tapi ya mangga wong ya ngerokok. Carane ngono kuwi. Nah, iki salah sijine ngono. Nah, ini salah satu sistem atau kita sampaikan sistem koloni. Jadi untuk lebih lanjutnya nanti kita bisa lewat komunikasi. Monggo hubungi nomor saya, nanti bisa diterterakan di YouTube, Kang Mustafa Ternak Mandiri. Jadi Mas Hendri, terima kasih. Matur suwun orderane. Muga-muga kandange awet, terus juga berkah, iso manfaat nenggen ternake. Nah, terus juga ada kurang lebihnya saya menyelesaikan kandang ini orderan jenengan, saya minta maaf. Lek nek uturane tak pek, lek nek kurangane ngono. Nah, tapi dengan semaksimal mungkin saya bekerja, hasil yang saya apa sampaikan ke sampean ini menurut jenengan sudah cukup memuaskan apa? Sudah puas, hasilnya sangat memuaskan. Nah, berarti alhamdulillah saya tidak mengecewakan. Soalnya poso-poso kan. Repot.